Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Ila hadratin Nabi Mustafa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa ahli baitil kiram. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin. Subhanallah hadati jamil anbiya wal mursalin jami'il malaikatil muqarrabin. Subhanallah hadati jami' awliya illahi ta'ala. Subhanallah hadati jami'i masyayikhina wa ulama'ina wa asatidina. Subhanallah hadati abaina wa ummahatina wa ajdadina wa jaddatina. Subhanallah hadati jami' umatil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Idza jaa nasrullahi wal fath wa ra'aitan nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja fasabbih bihamdi rabbika wastaghfir innahu kana tawwaba. Bismillahirrahmanirrahim. Alam nashrah laka sadrak wa wada'na 'anka wizrak alladzi anqadha dhahrak wa rafa'na laka dhikrak fa inna ma'al usri yusra fa idza faragta fansab wa ila rabbika farghab. Bismillahirrahmanirrahim. Alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil alam yaj'al kaidahum fi tadlil wa arsala 'alaihim tayran ababil tarmihim bi hijaratin min sijil faj'alahum ka'asfin ma'kul. Bismillahirrahmanirrahim. Qala ma'alifu rahmata'ala wa nafa'na bihi wa bi'ulumihi wa bi asrarihi fid dharaini amin ya mujibas sa'ilin. Faslun tawiki kono pasal suwiji. Arkanul islami khamsatun. Rukun Islam niku wonten gangsal. Syahadatu alla ilaha illallah, nyatane nyekseni ora ana pangeran sing wajib dan sembah kelawan hak kejaba Gusti Allah. Wa anna Muhammadar Rasulullah, lan Nabi Muhammad niku utusane Allah. Wa iqamus sholati, lan jenengake salat. Wa itauz zakati, lan menehake zakat. Wa shaumu ramadhana, lan poso wulan Ramadan. Wa hijjul baiti, lan haji ana ing Baitullah. Manistato ilaihi sabila, kanggo wong sing kuwasa ing atase dalane haji. Kanggo wong sing kuwasa ing atase dalane haji. Rukun Islam niku wonten gangsal. Nah, sadurunge bahas gangsal niku kita kudu ngerti jenenge rukun niku napa. Rukun itu kerangka. Jadi momo awak niku balunge jenenge rukun. Soale balung itu kan nggon nempleke otot, daging, rambut dan letak tunggalane. Bangunan niku ya mesti kudu ana krongkone, cocokane kudu wonten. Islam itu rukun Islam. Islam itu punya rukun, punya kerangka yang wajib dipenuhi, yaitu ada 5. Yang pertama adalah syahadatu alla ilaha illallah, bersaksi bahwa tiada Tuhan selain Allah dan Nabi Muhammad adalah utusan Allah. Mula orang baru masuk Islam, apa yang harus dikerjakan? Ya cukup mengucapkan 2 kalimat syahadat dulu. Yang wajib itu mengucapkan 2 kalimat syahadat. Misalnya wonten tiyang tas mlebu Islam,
Anten dia ingin ikrar syahadat, mengucapkan 2 kalimat. Lumayan mau 2 kalimat syahadat gak suwe mati. Bagaimana hukum orang itu? Semuanya harus dilakukan secara hukum Islam. Dibusi, disolati, dikafani, dikubur secara Islam. Kenapa? Dia sudah masuk Islam. Durung salat, durung nopo, nah itu urusan lain. Sing penting wong iki mangus mlebu Islam dhisik. Syahadatu alla ilaha illallah wa anna Muhammadar Rasulullah. Lah rukun Islam 5 ini bukan kok ulama buat-buat atau gawe-gawe niku mboten. Mergo wonten hadise sing benahaken niki. Hadisnya itu jangan nanti ngaji nih Gus Wahid itu kitab yang dulu sekali pernah ngaji Arba'in Nawawi, hadis yang nomor 2. Jadi kalau paus hadisnya An Umar radhiyallahu taala aidan qala bainama nahnu julusun inda Rasulillah dzata yaumin ittala alaina rajulun sadidu bayadis siyab sadidus sawadis sya'r. Pada waktu ini hadisnya yang meriwayatkan yaitu Sayyidina Umar, khalifah kedua setelah Abu Bakar. Bainama nahnu julusun, ini hadis sing nerangno rukun Islam. Pada waktu kita ini duduk-duduk dengan Nabi, lunggu-lunggu karo Nabi, istilahnya teng larangan ya berarti jago. Jadi pun kebiyen jagongan itu sekejaman Nabi. Bainama nahnu julusun inda Rasulillah dzata yaumin, pada suatu ketika ittala alaina rajulun sadidu bayadis siyab sadidus sawadir. Ana wong lanang ku klambine putih, apik putih gilang. Putih supaya mencorong ngoten. Sadidus sawadis, rambute meles ireng. La yura alaihi asarus safar wala yalifu minna ahadun. Wong iki koyo dudu wong adon, bukan dari jauh kaya wong kene dhewe, tapi gak ono sing ngerti sapa iki. Sapa sih wong iki? Wong ganteng putih rawesi ngoten misale. Hatta jalasa ilan nabi fa asnada rubbatayhi ila rubbatayhi. Mantun ngoten niku kula salam teng Kanjeng Nabi, assalamualaikum, langsung lungguh. Kanjeng Nabi niku nek lenggah sila. Ya, nek lenggah niku Kanjeng Nabi sila. Lah mantun salam niku assalamualaikum langsung lungguh. Lah lungguhe niku langsung ngedep Kanjeng Nabi. Dibahasaken teng mriki wa wadu fa asnada rubbatayhi ila rubbatayhi wa wada'a kaffayhi ala fakhidayhi. Ini hadisnya rada dawa mboten kula maknani langsung mah. Ngene nek dimaknani tak cukup mboten mboten. Dadi langsung dengkule wong niku wau ketemu dengkule Kanjeng Nabi. Dengkul ketemu dengkul depan. Terus tangannya ditempel nang punggungnya Kanjeng Nabi. Iku nek tafsire Sayyidina Umar sak piturute kaget. Sapa ana tamu cek kurang ajare kaya ngene wae ujug-ujug langsung lungguh, kaget kabeh. Nah, istilahnya orang-orang itu kaget semua. Wa qala ya Muhammad akhbirni anil Islam. Akhirnya orang itu tanya, Nabi Muhammad akhbirni anil Islam. Saya sampai cerita Islam itu apa? Iki Kanjeng Nabi matur, faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam al-Islamu an tashhada an la ilaha illallah wa anna Muhammadar Rasulullah wa tuqimas shalah wa tu'tiyaz zakat wa tasuma ramadan wa tahujjal baita in istata'ta ilaihi sabila. Islam niku apa? Ya rukun Islam itu syahadat, mengucapkan 2 kalimat syahadat, mantun-mantun napa mendirikan salat, membayar zakat atau memberikan zakat, puasa Ramadan, haji ke Baitul. Ini hadisnya masih panjang. Dan ini kalau pretelis tunggal-tunggal. Kenapa kok yang pertama itu harus mengucapkan 2 kalimat syahadat sebagai legalitas? Sampai bangun, itu lah butuh surat. Untuk mengeluarkan IMB itu ya suratnya butuh kena
dhisik iki tanah apa, irigasi tanah waris apa tanah apa. Nah, sama. Islam itu juga seperti itu. Padha karo ngeten lho, sakniki usune sekolah kuliah, sekolah niku ndamel online, gitu. Tapi nek sampai gak daftar ulang, mbok anake pintere kaya apa ya gak oleh ijazah. Padha-padha nyekel HP ini, padha-padha sinau nih. Lah daftar ulangi itu syahadat, yaitu mengucapkan 2 kalimat syahadat. Lah untuk orang yang dari anaknya orang Islam, lahir dari rahim orang Islam, bapak Islam, ibu Islam, itu bagaimana mengucapkan 2 kalimat syahadatnya? Cukup di dalam sholat gitu, itu pas at-tahiyyatul mubarakatus shalawatut thayyibatu ilah sampai habis, kemudian asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah. Ya di situ kalau orang Islam. Nah, baru kalau orang non muslim masuk Islam butuh mengucapkan syahadat. Lalu kok disekseni, ya, kok perlu diikrarkan, disaksikan dan lain sebagainya. Mergo syahadat itu kalimat sakral, jika digawe duli. Nah, orang non muslim masuk Islam itu kaya arek citas lahir suci bersih 80 tahun mlebu Islam mulai sedina mati itu dosane ilang gak? Ilang. Tapi kayak Islam yang melbu metu lah ini sing bahaya. Karena apa? Orang kalau sudah Islam kemudian keluar Islam, murtad, kemudian dia ingin balik ke Islam, maka selama dia murtad, sholati, posoni, zakati, sembarang kaliren itu hutang, wajib disah. Murtad selama 5 tahun, ya sholat 5 tahun ini butuh disah. Kok malah sorong kersane niku minangka takzir iku ngapokno cek gak digawe tuli artis yo wis niku ya sing ganteng Islam melok Islam mari ngono kacrek akhire metu teko Islamane mlebu Islamane mlebu ngoten niku. Nah, ulama sepakat bahwa itu ono takzir wajib ngodoi nek dhek ninggal salat wajib ngodoi salate sampai ninggalno poso zakat sak hajine semuanya rusak kudu dibalik gara-gara napa sampun Islam metu teko Islam. Dan dari syahadat sendiri itu kan bunyinya la ilaha illallah. Lho apa gak Allahu ilahu atau Allah gitu kan. Tuhanku Allah. Kok bahasanya tiada Tuhan selain Allah. Mergo niki jenenge adat khas. Ketika mengucapkan la ilaha tidak ada Tuhan, berarti sandunya ini gak ada pangeran. Illallahu kejaba Allah. Maka Tuhan murni hanya satu. Beda kali Allah ilahun. Gusti Allah niku Tuhan. Engko akhirnya Buddha Tuhan, Yesus Tuhan. Mergo napa? Ndak stop dhisik. Tapi kalau la ilaha tidak ada Tuhan, blas nandunya gak ana pangeran, berarti tidak ada Tuhan. Illallahu kejaba Gusti Allah. Padha karo arek nom-nom nek gombal ngoten niku. Sampean ayu. Biasa kata-kata ngoten sampean ayu. Tapi nek ana kata-kata gak ana nang dunya iki wong ayu liyane sampean. Berarti nek dilem sampean ayu aja seneng dhisik. Iso uga liyane luwih ayu. Bahaya. Tapi nek tiada orang lain ya, yang cantik selain engkau, berarti mek sampean tok. Maka sebabnya kok la ilaha illallah. Kita jamiah torekok
Wiritane ngoten mesti dawa. Nek sing Naksabandi Al-Syadili la ilaha illallah. Nah, ada yang seperti itu. Itu syahadat yang pertama, yaitu syahadat dua kali syahadat, yaitu bersaksi bahwa tiada Tuhan selain Allah dan Nabi Muhammad adalah utusan Allah. Yang selanjutnya wa iqamus sholati, mendirikan salat. Surat is kecekel tangan baru iqamis sholat. Kok mendirikan sholat itu kenapa? Karena as-sholatu imaduddin, sholat itu cagake agama. Faqad aqamaha aqamaddin, qad hadamaha hadamaddin. Sapa wong kok ngedekno sholat, mongko ngedekno agama Islam. Kok ngerubuhno sholat, berarti ngerubuhno Islam. Nah, sholat itu nggih, sholat itu ibadah sing paling angel disetting. Mula nek sampean pengen golek mantu, deloken sholat. Pengen delok wong iki apik elek, sampean delok sholat. Itu loh, as-sholatu imaduddin, faqad aqamaha aqamaddin, faqad hadamaha hadamaddin. Mereka sholat itu tidak bisa dibuat main-main, itu nggak kena. Misalnya nomor jenenge calon besan sregep jamaah. Niku nek lari nek niate golek rai nang nggone calon maratuwa atau jangan dipegang, ndak kuat. Salat iku sedina ping 5, subuh, zuhur, asar, maghrib, isya. Meneh ketemu maneh subuh, zuhur, asar, pegel Pak. Nyeting salat kaya ngoten niku pegel. Luwih enak sampean etok-etok dadi wong sugih, zakat langsung saton. Belah sapi pas duwe rezeki. Lalu untuk pencitraan lebih mudah itu. Nek sholat angel kayak itu pencitraan. Gak kober, kesel, bolak-balik. Makanya kita mau kanjeng Nabi, nek pengen delok wong ku api elek, deloken sapa sholat. Nek sholatin api, fa insyaallah semuanya akan baik. Imam wa imamus sholat. Wa iqamus shalah wa ita'uz zakah. Terus bagaimana dengan orang yang baru Islam atau baru bertobat sholatnya? Semuanya itu inginnya sholatnya khusyuk sempurna. Tapi yang namanya di dalam fikih itu pasti ada tahapan. Nek teng buku praktek ibadah sholat itu kudu ngene niku damel tiyang mukallaf. Mukallaf itu apa? Orang balik, sehat, berakal. Sehat, balik, berakal. Kayak wong sing normal maksudnya. Tapi nek ana wong jelas mlebu Islam, wong jelas tobat, ya jangan disamakan dengan yang ini. Prosedur standarnya jangan disamakan. Wong jelas mlebu Islam, gak ngerti Fatihah, sholat itu kudu Fatihah. Lho gak iso kok ngomong Fatihah. Ya napa? Ya wis ikut saja sholat. Ngadeg, rukuk. Soalnya sing biji niku pangeran. Ikuti saja dulu. Nah kok sampai kapan? Ya engko nek wis ketata atine, ketata niate, nanti dia pasti akan tanya. Ya apa ya sholat sing apik? Oh, belajar Fatihah. Ya apa ya? Dia pasti berusaha. Lah, usahanya orang itu berbeda-beda. Kan nek sampean target sedina kudu iso Fatihah. Makane teng napa jeneng teng fikih nek wong tas mlebu Islam gak iso maca Fatihah, boleh mendatangkan 7 ayat semisal Fatihah. Jadi macamnya Bismillahirrahmanirrahim, ping 7. Iku damel wong non muslim cintas mlebu Islam. Boleh seperti itu. Enggak kena langsung di kebiawian pokoknya syaratnya Islam itu kudu Fatihah, kudu bener tajwid, kudu ngeten. Ya kabeh ati ngono kabeh, bener kan? Tapi masalahnya orang-orang itu kan ya bermacam-macam.
tunggale napa jenenge tato dan lain sebagainya. Ya dilihat nek gawe wong sing mukallaf, sing ket awal resik dan lain sebagainya, maka tidak boleh ada tato. Tapi nek gawe wong sing wis kadung ono, sampeyan tatone sawang, gak sah salat. Ya kowe nek ngono gak sembahyang pisan ae. Gak usah diweden. Lah tiyang ngoten niku aja mbok weden-wedeni neraka. Wong ket biyen gak wedi kok tambah diweden-weden. Enggak mati. Tersane yo. Maksudnya napa? Wong kaya ngoten iki butuhe disiram supaya urip mah. Terus ya napa? Ya salat saja. Nek salat, suwe-suwe dhek ngerasa nyaman dengan salat, akan mikir-mikir dengan sendiri. Ya apa ya tato iki? Ya apa ya? Ya apa ya? Nah, seperti itu. Nah itu namanya berproses, iman mulai tumbuh, tidak bisa dipaksa. Ya. Wa ita zakah, ita itu mendatangkan, memberikan zakat. Karena zakat itu tapi diwenehno dhewe utawa dititipno panitia. Ini tergantung niat. Nek sampean wehno dhewe supaya sampean niku golek pepiling, oh ngene lho keadaan wong sing membutuhkan. Aku kudu syukur aku masih soro kaya ngene, jin ana, jin iso bayar zakat sebagai iktibar. Kayak nyemangati awake dhewe. Itu boleh diberikan sendiri dan bagus. Maksudnya bagus itu supaya lebih mantep diwehno dhewe. Ada juga ada kalanya dititipkan ke amil atau panitia supaya nopo, misalnya kayak kalau ke masjid dibutuh syiar ngokon zakat, kadek zakat yang masjid sopo kadek niru, maka mau dan mau harus dicontohkan, ditaruh di masjid supaya amilnya jalan atau panitianya jalan. Tadi lurah misalnya mau zakat, tapi zakatnya lurah diwarna dewi, tapi ngomong-ngomong dikekno ambilnya tidak jalan, maka sebagai contoh uswah suri tauladan, maka lebih baik dititipkan. Jadi tergantung ya, kita usah zakat, membayar zakat itu sing wajib sing pundi, zakat fitrah. Zakat yang lainnya kalau memenuhi haul dan nisab itu nanti baru wajib membayar zakat profesi, zakat emas, zakat macam-macam. Dan tidak ada istilah zakat itu memberatkan boten. Zakat itu abot yang diangen-angen, nek dihitung temenan, temenan boten abot. Tidak berat sama sekali. Tapi nek diangen-angen itu balik poso to, Pak. Poso nek dilakoni nggih boten abot. Tapi nek isu kok angen-angen, waduh gak sahur. Itu warung kok ketok sikile, buka itu warung. Lah nek ngoten sampeyan angen-angen ket isu wis ngono kaya dire kaya biasanya isu ngopi. Yes, ya mesti wa saumu Ramadan, dan berpuasa di bulan Ramadan. Puasa bulan Ramadan itu wajib. Dan puasa niku niate teng wengi, mangane supaya cekak lali mari salat tarawih niku utawa salat witir, imam ngajak niat bareng. Mereka puasa Ramadan itu gak kena diniati awan. Boten sah. Tapi nek puasa sunnah niku diniati awan oleh jam 09.00. Pokoknya syaratnya durung lebon napa-napa lho nggih. Mari sarapan paling mau tak bisa. Dari kelebonan napa-napa. Mergo hadise ngoten. Dadi Kanjeng Nabi niku nate injing-injing matur nang Dewi Aisyah. Sampeyan duwe sarapan nopo? Enggak ada nopo-nopo dereng blon. Ya wis aku tak poso. Lho liya dina niku nek mboten salah nek gak salah liya dina apa ya pas dina niku mari blonjo napa ya no. Terus merat lho sampean godhog nopo? Iki godhog ngeten. Ya wis aku tak mangan. Lho Kanjeng Nabi seperti itu.
Dan Nabi itu wajib seperti itu, Pak. Orang kok Nabi pelin-pelan itu enggak. Itu nanti supaya bisa diambil hukum bahwa puasa sunnah itu yang jenenge sunnah itu dilakoni ya oleh ganjaran, ditinggal orang sampai poso Arafah belele lu mumet wis gak nyambut gawe daripada sampai gak nyambut gawe luwih tapi gak usah poso. Mergo nyambut gawe wajib poso sunnah. Tunggale sekolah nggih ngoten. Kula mboten sekolah kan opo? Mboten kuat kula nek poso. Ya batal napa posone. Mergo sekolah itu wajib puasa sunnah. Jadi nek selama koridornya koridor sunnah, maka ketika nggak kuat boleh dibatalkan. Dengan selanjutnya wahijul baiti man istata'a ilaihi sabila, pergi ke Baitullah berangkat haji man istata'a ilaihi sabila, bagi orang yang kuwasa mampu mengarungi jalannya. Kuwasa niki ya kuwasa fisik, ya kuwasa bon. Soge nek awake gak sanggup berangkat belum wajib haji. Awak siap bayar haji lunas, sangune anak bojo mboten wonten, niku nggih belum wajib berangkat haji. Mergo napa? Anak istri atau orang yang di rumah tanggung jawab orang yang berangkat haji. Oh nek ngoten nek bojone mawon sing berangkat haji, mboten napa-napa nek sampean rido. Tapi nek zaman pakai kepala keluarga, anak bojo gak omang sangu, ya itu masih belum wajib berangkat haji. Cuma masalahnya tak niki haji dhewe daftare suwe. Iki nek gak budal iki selat maneh ke sendal maneh. Saat ini daftar hak makin itu pinter tadi 35 tahun kalau tidak salah. Ini daftar umur 35 tahun nggak betul lagi. Tapi ngoten niku lak mal-malane menung. Oh nyatane sing haji bolak-balik ya. Sampeyan dhewe pengen kok dadak mikir hitung-hitungane. Ini berangkatnya 35 tahun nggih. Nggih ngoten mau. Aku ngerti komputernya keliru atau hitung-hitungannya brengsek. Manis tato ilaihi duit ono, fisik ono, sangu ono. Pemerintah atau Saudi dan buka haji kayak pandemi gitu. Terus katanya lapo hampir. Duitmu miliaran nggak kayak porsi haji tidak keluar. Ya sudah, ya itu haji tak Semarang itu miniatur Ka'bah. Jadi suwe. Makanya haji itu, makanya yang budal haji itu syukur karena itu memang orang pilihan. Manis tato ilaihi sabila. Berarti enak ya wong sing isa haji. Tapi ya sampai tinggali hadis-hadis liyane. Sampai nek pengen ganjaran haji bilang mari subuh ojo turu sampai waktu duha, sampai isi zikir kena isi ngaji kena isi sesuatu yang bermanfaat iku padha karo ganjarane haji. Nah benisu kaya ngoten berarti haji bolak-balik. Bedoe kan kopi ae pancet iki. Ngoten mawon. Kopi apa bayar bisa. Mboten bayar. Nah, balik malih teng hadise iki warung Islam. Wala matur sapa rajul, tamune wau matur teng Kanjeng Nabi, "Sadaqta fa ajibna lahu yas'aluhu wa yusaddiqu." Lho dijawab Kanjeng Nabi rukun Islam 5 niku tamune jawab. Oh nggih bener Nabi Muhammad. Akhirnya Sayyidina Umar tak kanca-kanca ini malah gregeten. Iki sapa sing tamune? Takok-takok dijawab kok. Ya bener jenengan laras Kanjeng Nabi. Mau sampean duwe tamu kaya ngoten niku ya ono kira-kira. Takok-takok nang sampean. Gitu. Baru dijawab dibener. Nih fa'ajibna lahu yas'aluhu wa yusaddiqu. Gumun kabeh iki ustaz kok wa yusaddiqu mari ngono bener. Qala matur sapa rajul. Akhire tanglet malih. Fa akhbirni anil iman.
Ini kita biasa utama di halaman 12 rukun iman. Nah niki rukun iman nopo? Qala antumina billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yaumil akhir wa tu'mina bil qadari khairihi wa syarrihi. Iman kepada Allah. Rukun iman itu wonten pinten? 6. Islam di 5. Yang pertama iman kepada Allah. Iman kepada Allah itu ya zahiran wa batin. Hati lisane ngimani nang Gusti. Supaya iman itu bisa baik, maka ada yang namanya ilmu tauhid. Diwurui sifat wajib Gusti Allah, wujud, qidam, baqa. Kira nanti lalahan iki apa nang boten. Nah, wujud kita bapak mukhalafatul lil hawadisi qiyamu binaf. Soalnya kan ngeten Pak. Kita itu tidak pernah lihat secara zahiriyah, tidak pernah ketemu Gusti. Tapi kamu iman. Kan repot. Angel. Orang kan nek wong aku iman nang Gusti Allah, ya apa caramu iman? Wis pokoke iman. Ya apa iman wong deloke gak ngerti. Nah, supaya iso iman, nah butuh namanya tahu sifat-sifatnya Gusti Allah itu wujud. Wajib wujud. Dalilnya apa? Sing jenenge Gusti Allah itu wajib wujud. Mergo wujude alam semesta. Karena Allah yang menciptakan. Yang menciptakan harus lebih ada, harus ada terlebih dahulu. Ono omah, ya kudu ono tukangi, gitu. Kudu ono pencipta itu harus ada terlebih dahulu dan lain sebagainya. Yang selanjutnya wa malaikatihi, iman kepada para malaikat Gusti Allah itu mek Allah tak sing ngerti. Lah kok 10 niku saking pundi? Mergo niku sing ketulis teng Al-Qur'an. Sing gak ketulis teng Al-Qur'an jenis dari dan lain sebagainya, ya Majud dan lain sebagainya. Wonten niku ya sampean imani saja. Wonten mawon boten kudu napa jenenge mergo niku ana cerita. Nah malaikat ini 10 namanya imani ya kabeh. Wa kutubihi lan kitab-kitabe Allah. Harus sampai imani bahwa Allah itu menurunkan kitab, nama Taurat, Zabur, Injil, Al-Qur'an. Iman tidak harus dipelajari. Sing kudu dipelajari niku Al-Qur'an. Mergo kitab-kitab terdahulu itu ketika turun kitab setelahnya, niku kitab-kitab sing lawas niku ilang. Mbok ilang isine, mbok ilang ya sak kitabe ilang. Lah Al-Qur'an itu penyempurna dari kitab-kitab terdahulu. Nah, Al-Qur'an itu adalah mukjizatnya Nabi Muhammad. Lah mukjizat sing gak ono batese yo mek Al-Qur'an tok niku. Nek tongkate Nabi Musa niku ya sak kolotho belah lautan, sak kolotho dadi ulo. Sampe nang museum mriku misale sampe njupuk tongkate mbok uncalno nang laut ya. Ilang ae tongkate ya tolong bener. Kok dadekno ulo nggih mboten satu-satunya mukjizat yang bisa kita rasakan sampai sekarang hanya Al-Qur'an. Napa mukjizatnya? Al-Qur'an itu gak bosen-bosen jiwa. Karena mau ngaji misalnya, kau tutup kul a'udzu birabbin nas, entek, mesti Fatihah mana ya? Mesti Fatihah mana, Al-Baqarah mana, An-Nisa mana, terus seperti itu. Jajar sampai mau coba koran, atau mau coba nopo, entek ya wis, aras-arasan mau coba. Mau bukti nih sampai anak uang punya Al-Fatihah, ya mau ya? Gak tahu, belum tahu mau Fatihah. Karena apa ya, itu mukjizat. Mukjizat sampai sekarang masih kita bisa merasakan.
Ngoten iman kepada hari akhir. Semuanya ini dari tidak ada, besok juga akan tidak ada. Mergo ciri-ciri makhluk itu teko gak ono, meni ya gak ono mah. Nek Gusti Allah iku ono, mulai tidak ada awalnya sampai tidak ada akhir. Itu bedanya pengiran karo makhluk itu gak ono. Terus nama jenis sampai tidak ada lagi. Kemudian waktu mina bil qadar. Qadar itu nek wong iki ngarani takdir. Kodok qadar atau takdir. Khairihi wa syarrihi, takdir baik yang baik atau yang jelek. Takdir itu ya kadang ana sing apik ana sing elek. Ya pas nek coba iki kudu sampean imani. Iya. Ya jatahku ambil pas seneng ya kudu sampean imani. Lah takdir iku ya ana sing napa jenenge masih bisa dirubah, ada yang tidak bisa dirubah. Sampai lahir teng larangan, wis gak kena milih lah. Aku bapakku kok wong larangan, kok gak wong Jakarta. Gak kena. Wis gak kena. Iku jenenge takdir mubrom. Mubrom iku wis gak kena diotak. Pecinta dadi wong larangan ya wis wong larangan. Contohnya sing mubrom niku napa? Lahir, mati itu gak kena tapi ono sing jenenge takdir mu'allaq. Mu'allaq itu bergantung, bisa berubah. Contohnya rezeki, ilmu, ya. Itu bisa berubah. Ono sing jenenge niku Ikrimah. Ikrimah niku binti sinten Abu Lahab. Ikrimah itu ahli dalam Al-Qur'an. Bapaknya sinten Abu Lahab. Kafir binas Al-Qur'an, kafir dinas Al-Qur'an. Tapi anaknya soleh banget. Itu makanya orang jamin Pak, anak kiai itu sudah di kiai. Bahasanya Yai Anwar Mansur Lirboyo. Dan bapakmu mangan, apa awakmu melok warak? Ngoten. Bapakmu kiai, apa awakmu melok? Ya enggak, nanti dulu. Nek anake gak nerusno, gak mau belajar, ya enggak bisa. Mesti pesone nang santri ini ngoten nang haflah, nek yang bapakmu mangan, apa awakmu melok warak? Titik, tapi nyelekit ya. Di rumah itu gak enaknya. Tapi ya pasti. Ya contohnya juga seperti itu. Belum tentu anaknya orang jelek menjadi orang jelek. Kan'an itu anaknya Nabi Nuh. Nyatanya ya kafir. Ikrimah anaknya Abu Lahab. Tadi wong ahli Al-Qur'an. Sampai napa jenenge Kanjeng Nabi niku saking dadi biyen niku digojloki Ikrimah. Sampai nang apa gedu-gedu. Wong bapakmu iku nang Quran wis dicatet dadi wong ahli Qur'an. Dadi nek dingajekno tabat siada Abi Lahab wa nangis Ikrimah. Nyeritakno bapake. Sampai Kanjeng Nabi niku duka nek ana Ikrimah aja sampai salat maca tab. Mergo yo nelongso Pak jenenge anak. Quran nyeritakno bapak. Sebut nama lho niku. Tabat yada Abi Lahab wa tab. Akulah. Sampai Kanjeng Nabi berhubung nggih ponakane Kanjeng Nabi aja ngaji surat Tabat ning ngarepe Ikrimah. Coba ngaten-ngaten waktu ini Nabil Qadari khairihi wa syarrihi. Teng hadis qala sadaqta. Oh nggih, bener maneh Kanjeng Nabi ampean. Ali Abu Bakar, Umar iki tambah gregetan maneh. Takok maneh, bener maneh. Akhirnya matur, qala fa akhbirni anil ihsan. Sakniki ihsan niku napa? Makane buat yang namanya jadi madhab ahli sunnah wal jamaah pasti ada yang namanya Islam, iman, ihsan. Ihsan niku napa? Anta budallah ka'annaka tarahu. Sampai nyembah Gusti Allah kaya-kaya sampean iku eruh Gusti Allah.
Akut ya. Ya ora kok sampean bayangno karo sing gurung tahu sampean del. Fa illam takun tarahu fa innahu yaraka. Iki sing rada gampang. Nek gak iso bayangno sampean ketemu Gusti Allah, sampean bayangno sampean didelok Gusti Allah. Dan sampean ketika sholat, ketika ibadah, bayangkan sampean itu dilihat Allah. Ya apa rasane didelok Gusti Allah. Aduh kali sampean ning masjid atau teng pundi, teng jero lift ana CCTV ini. Wis gak wani, Pak. Nah, wani maju, Pak. Mbok nang jero lift ana wong wedok ayu meneng ae. Gak wani sampean jawil. Padahal gak ono sapa-sapa. Gak ono sapa. Gara-gara ono kamerane ngeten iki. Didel. Sampe posisinya dilihat. Jadi wong nek didelok iku gak wani maju, Pak. Lah nek sampean kangelan salat delok kaya-kaya sampean ketemu pangeran. Kuwi makome para nabi, para rasul. Yes, sing nomor 2 mawon. Makome kita nomor 2. Kita salat, kita dilihat. Kita salat, kita dilihat oleh Allah. Lah makom sing pertama niku kaya makome para nabi. Makane masyhur ceritane Sayyidina Umar niku lak matine sedone niku lak ditusuk pas wae sholat. Sampai nang-nang ya apa kok gak di penggak ya kayak nggawa pedang ditusuk sak labah apa jenenge wasi kok dijarno ae. Apa gak ngerti wong zaman sing sholat sing kaya ngoten niku Sayyidina Umar gak piturutin iku nek kadung sholat gak eling apa-apa. Ya padha kali kula kali jenengan nek kadung salat, gak eling nek salat. Nek pedang motor ngalor sapa. Gitu. Bedane mek titik. Sayyidina Umar itu ndak eling apa-apa blas. Mula jamaah iki keliwatan wasi kalau tidak salah itu. Iku nggawa sinten namine supir kula. Nggawa pedang ditusuk ngeten iki. Ya, buatan wonten sing semerap. Buatan wonten sing semerap. Malah keterangan lintune ngerti niku mari ini salah. Lagi ngerti ana pedang man. Jenengan ana nyamuk ni nang kuping wonten nek gepuk sak banter-banter. Itu jenenge napa? Fa illam takun tarahu fa innahu yara. Itu jenenge ihsan. Kemudian pola apa akhbirni anis sa'ah. Itu waktu itu bareng hadis. Manten-manten saat ini sampai cerita nih Kanjeng Nabi, kiamat iku apa? Qala mal mas'ul anha bi'alama minas sa'il. Jawab Kanjeng Nabi, lah wong sing takon iku luwih paham timbangane sing ditakon. Tapi ini belum tahu. Maksudnya Sayyidina Umar dan kawan-kawan ini guru ngerti sapa sing dimaksud Kanjeng Nabi. Wala fa'akhbirni an amaratiha. Nek ngoten sakniki amaro ya. Amaro itu tanda-tanda. Bu bahasa Indonesia kok dadi amarah itu ya tekan ndi kan arti. Amarah niku tanda. Amaratul kiamat berarti tanda-tanda kiamat. Mungkin dia nek wong ngamuk kan ketok amarah ya, raine ireng. Wala iki tanda-tanda kiamat. Antali dal amat robbataha yen toh nglahirake sapa budak robbataha ing gustine amat. Budak melahirkan majikan. Budak niku ora kaya buruh wae. Buruh serikat buruh sing sak niki, buruh sak niki soge-soge buruh eko iku yo dhuwure MR. Buruh budak itu, makanya sekarang budak itu sudah dihapus oleh Sayyidina Abu Bakar, Sayyidina buruh itu dikongkon mergawe, dikeimangan, nggak dibayar, dikeloni oleh. Wes dan nemen to, Pak. Kayak kebo ngoten lho, kayak kebun iki dikongkon baja, ya dipakani tapi gak oleh apa-apa. Didolken. Nah ini dicontohkan antalidal amat robata, budak melahirkan majikan. Ini tanda-tanda ini kiamat kata ini.
Kan yang mboten bareng. Contoh nih. Contohnya ya saat ini kita kata tuh biasanya pun Pak sampai sepuh dolan putu malah kayak iso lapola. Wa antara al-kufata al-qurata al-alata ri'a asyah. Akeh wong nyeker budo mari ngoten angon wedhus tapi ya tatawaluna fil bunyan dukur-dukuran tamu. Kan iki nggih kata yang tiang itu macak melarat kabeh. Bantuan Covid mudun wis diarani wong melarat ndak masalah, sing penting oleh undangan nang balai desa. Terus tadi kan kata waktu itu, aku kok gak gue catet, tapi waya tatawaluna fil bun. Tapi nek masalah sandangane, pakaiane, kendaraane, omahe, banter-banteran get. Tapi nek ana dum-duman dikon dadi napa? Dadi wong sing napa tangan di atas bodoh kagel. Tapi malah jaluk dalam tiba. Akhirnya selesainya hadis summan tolaqa falabisna malyan. Akhirnya kanjeng tamu ini nggih pun matur nuwun kanjeng Nabi ngoten kula tak mantuk falabisna malyan. Summa qala ya Umar atadri minas sa'il. Barang tamu ini mulai Sayyidina Umar sak kanca-kancane iki ketenggelam. So tamu kok model kaya ngoten tepojok langsung ngeduk kanjeng Nabi takok bener-bener mari ngono njaluk mulai. Kanjeng Nabi semerap ngoten mesem faqala ya Umar atadri man nisail. Umar sampean ero ta iku mangsa sing takok. Kultu Allah wa rasuluhu a'lam. Ya boten kanjeng Nabi nggih namung jenengan kali pangeran sing semerap. Qala fa inna Jibril atakum yu'allimukum di iku nang malaikat Jibril membo-membo menungso gayane takok nang awakmu tapi sakjane niku mulangi nang sampeyan kabeh. Iku kanjeng Nabi niku nek apa malaikat Jibril nek pengen mulangi kaum kanjeng Nabi itu gayane ngoten niku salah sijine takon-takonan karo kanjeng Nabi. Lah berhubung sakniki ana sing jenenge ulama al-ulama warasatul anbiya wis gak usah goleki malaikat Jibril. Mungkin misalnya kaya kula ning pinggir masjid orang-orang ngomong-ngomong dhewe. Sinten niku wong malaikat Jibril sampe cekel baduke mau. Aman nggih termogan. Panas ya. Kok dadak. Wong kitab pirang-pirang gitu. Quran ya ono, hadis ya ono, langsung malaikat Jibril. Ya biyen iki kan mergo fikih gurung ono, tauhid gurung ono, Quran juga belum dibukukan. Bagaimana? Yaitu salah satunya tanya jawab malaikat dengan Nabi. Pada karo niku tadarusan niku nek hadise nek anggere bengi Kanjeng Nabi niku ngaji di semat malaikat Jibril. Ini ku sing didhawuhi wong ulama-ulama sepuh niku akhire bengi tadarus. Mula niku tadarusan niku kudu wong loro minimal aja ijen. Nek ijen itu ngaji. Tadarus jenenge darus itu kan darus itu ana sing ngaji, ana sing nyemah anak-anak. Dadi tadarus apa ngaji yang rawahu Muslim. Itu hadisnya tentang nama rukun Islam dan rukun iman. Bisa. Monggo dhewe wonten sing ditanglet-tanglet. Monggo. Pantas haji ini kan ada istitoah jika mampu berangkat. Kan enten haji itu sih diberangkatkan orang atau orang tuanya. Nah ini apa? Haji yang diberangkatkan orang lain. Orang lain. Itu termasuk manis tato ilaihi sabila. Dalane gak disangka-sangka, Pak. Ya moro-moro kengen berangkat. Jadi itu termasuk, tidak masalah. Berarti kan dia langsung moro-moro segi finansial kecukupan awak dilala ya pas sehat. Wong sing neng omah ya nopo. Wong sing neng ya omah ya paling enggak kan lebih murah dibandingkan biaya berangkat haji.
Itu didol sepeda motor kayak sanu mboten apa mboten apa. Sing gak oleh niku nek mboten salah sampai utang yang membebani. Kadeno omah digawe sanu budal. Nah itu yang memberatkan. Terima ngedol sepeda motor kan maksudnya nggak sampai melarang. Kalau ngedol HP, ngedol nopo, sebenarnya nggak coba titip nomor tua. Pak, kalau aja berangkat haji ini karena itu mau titip akan jenengan maling. Itu jadi lepas tanggung jawab. Kalau diberangkatkan haji termasuk mencukupi manis bata mahilaihi sabila. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.